prajuritku bubar mawut ora karu-karuan. Wah, ta. Apa dianggep wis kalah tekan semene wong Traju Trisna? Nandrawati. Ketok kemliwer saut pateni kowe nyusul karo bapakku barang. Raden Jayasoma kowe sapa? Prabu Sawarka Kalendring Traju Trisna. Ayo endi Ratu Ndrawati? Aja mung kowe wong cilik-cilik Nayaka Punggawa Senopati kanggo ora ana apa-apane. Ratu Ndrawati kok tekan kene takonane pancen mateni karo wong tuaku utang nyawa nyaur nyawa. Ayo langkaono bathange Jayasoma mati dening apa? Jayasoma kanjeng wong rembahan kasinggihan mengaten. Enek ngomong lha iki kadure ketiwasan bilih barisaning para prajurit negari Ngastina ketekan barisan saking Traju Trisna. Lho, kok sik Traju Trisna? Iya. Traju Trisna kuwi negarane anakku Setija Bamanara Kasura nalika semana. Sapa Ratu Traju Trisna? Prabu Sawarka. Piyambakipun kepengin pinanggihan Kanjeng Kalendring Ndrawati Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna ngendikaken Prabu Sawarka bilih kepengin ngudi tuwuh males lara wirang sedanipun tiyang sepuhipun anggenipun dipun sedani dening Kanjeng Prabu Ndrawati. Wah, dalah genah kuwi turasing Setija. Minggir. Tak pethoke Sawarka yen pancen kena ditandani jejak manunggal karo para Pandhawa mangane negara Ngastina. Tegese kowe bocah iki iso nampa kandhan karo wong ora karo kanane ana to Mandura Prabu Balaja. Sawarga. Yo dasar para nyata sapa? Len ora malu gak tega ngono to Mandura Prabu Baladewa. Biyen ana Mandura Prabu Baladewa saiki mapan ning Jepara Sewu. Aku Begawan Suriganata. Kowe ngerti ora karo kowe? Tepung ora? Aku ora ngerti karo kowe. Aku mbahmu. Lho. Mbahku sapa? Aku mbahmu. Mergo aku iki kadange tuwa. Mbahmu ya kuwi Kyai Prabu Kresna. Tegese kowe iki putuku dhewe. Bapakmu kuwi anakku. Kowe iki putuku. Kowe arep ngopo kowe? Aku pengen ketemu karo Kanjeng Hyang Ndrawati. Nek wis ketemu, mudi tuwuh malas lara wirang sedane wong tuaku. Kowe tak kandhani. Anane wong tuamu mati ning pabaratan iki mergo wong tuamu pancen mulang sarak. Yen kowe butuh ngerti critane kok tak critani dodok seling perkara sing genah. Sing cetha. Ora mung nampa kabar ngawuh gawar-ngawur. Terus kowe nesu karo yangmu. Tanpa nganggo dasar bener. Ayo manunggal karo sapa? Karo Pandhawa. Ora sudi. Setan kowe. Aku jare semua nesu mergo aku wis tuwa. Aku wis tuwa wis wegah nesu. Ning kowe netangi kamurkaning mbahmu Suriganata. Kowe netangi marang nepsune mbahmu Suriganata. Kowe ngerti ora? Kondangi mbahmu Suriganata biyen jaman aku dadi ratu ning Mandura Prabu Baladewa. Aku dikondhake ratu galak dhewe sak donya. Ora ana sing wani karo aku. Ning biyen, saiki aku wis tuwa. Aku jane moh nesu.
Mula aja nganti kowe gawe nesune mbahmu Mandura ayo takani ning negara Ngastina. Ora sudi. Aku gelem manunggal negara Ngastina. Yen wis go keset sirahing Ratu Ndarawati. Piye? Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kekeset Ratu Ndarawati. Iblis anak ora ninggal karo gerangamu. Kowe wani karo perbugawan Curikono tuh serep nyawamu kowe. Ayo, patosan Prabendamu. Wah, tekan aji jaga-jaga. Saya bakal sekali buri. Orang bakal mundur ke belakang. Jangan mati orang itu. Jayasena, apa Mbah? Mbahmu wae tilikono. Apa to? Wis tuwekan, tandange isih kaya dek nalikono. Kae nelikar megap-megap. Neng apa, Mbah? Sae. Putumu Jayasena. Anak Antasena, Mbah. Ana wis ana pasir. Omong apa, Mbah? Omong ndasmu. Lho, takoni kok malah nesu. Hei. Hah? Lho iki. Wah. Wah. Apa? Wedang. Oh. Ngene wedang kok wah. Ora krungu aku. Aduh. Wah. Mah. Kayak wajah. Ada mana? Sai. Isai. Barodoro. Tahu jujur. Oh. Awak jujur ana. Jujur ana piye? Ya jujur ana kan. Mlaku dhewe gerangan aleman. Nyeret tak seret. Jayasena. Wedange kowe wis selak modar. Modar temenmu ya? Munjuk, Mbak. Ayo. Ayo. Orang bolongane ombo kok. Nek bolongane gedhe iki matur ngono. Ora dadak diserot wis metu dhewe. Alon-alon. Ayo. Nyok dibuntet yo ilang. Oh iya. Oh Hes. Yo. Simbah kunjuk Pak Tonyo. Jan. Kowe kok padha karo bapakmu. Aku iso nyetel videone bapak. Sombong aku dadi aku padha karo bapakku. Wah. Wah. Angin. Kata apa sini? Edan. Anak Stijo. Apa? Anak Stijo. Kandhane aku. Kandhane aku ajar. Kalau ora gelem. Wah, omonganmu ora cetha. Kamu mumet. Apa? Mumet aku. Jayasena, apa? Iki mau iki anggur. Edan. Wah, dah wae. Wah, kaya. Waduh. Wah. Wong gerang dombeni anggur kepala. Waduh. Duit.
Ben ra tekan dindi. Mbah, sawarga rangketen. Wah, telikunge. Gagah Warawudara sawarga ya anak bumba ya pancen Purnata aja males nuruti karo bramantyaning atimu ayo tak genahke menapa bapakmu tekaning pati monggo iso tak pituk bener ndi antaraning Kresna karo bapakmu kudu dibecah dhisik aja kesusu tumuli kowe ngamuk ndak ora prayoga ngomong mecang kaya pendhita mulang kaya guru rangket dhisik yen wis kuweling bakal tak tuturi sejatine lakon aja gedhekake memungsuhan piye Mbak setan kowe wong tuwa dombene sak penake dhewe karo ndak ora kapok Jayasena piye foto-foto kon bibit ngene tumbuk kemit aja ning